Dedek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Satoto hamrawakan ngadul toto upacara adat siram jamas wetiring sonten kalenggahaning manggi. Ban sembah kapuruh bori sang muruh bengrat mangke ada sasana lamat lamat hangaranggin pangyayah ora renya panjrining pengganti wata kang kaya mangkono kemareng tanggaping sasmitom jenenganipun bapa Sumardi kliwon sekalian ibu pratitik mapan wonten ing ari ingkang kebak kamulyan kanugrahan mapan wonten ing ari Jumat Wage Surya mapan wonten ing kaping 19 Candra November warasa kalih ewu selikur Benira kemareng gurung kepinetepi dharmane ngasepuh jejering sudharma bune bune injih kados pundi ramane ayo kene kene bune kene kene sawetara ndak kanthi bune injih kemareng tindak wonten pundi ramane ayo kene kene bune ndak kanthi mirsani ana tratak arambat kewujuding tuwuh sakembaran awit ingkang pinangka sarana petek ing surya sesuk gone kemareng mimaha putramu bune injih injih ramane monggo monggo kula dherekaken ramane para titik wata kang kaya mangkono kemareng lon-lon boko alon satindak boko sajangkah memuja-memuji beri ngarasaning Gusti hanya nyuwun kunjuk ngarasaning Gusti aramane piye piye bune piye piye menika wujudipun tuwuh ingkang bakuh para titik tuwo sakembaran pralambita bilanggenipun kemareng manunggalaken titah sawantah kepara murwakan inggih nyoko kemareng mini sudha ingkang putra iya bune iki wujuding bali winangkun agung awit papan dunung inggone kemareng mini sudha mimangga putramu sesuk-esuk petek ing surya muga Gusti kang monggo agung anuduh no marganing kang utaman bune injih injih ramane ramane pratitik sampun katoto kanthi permati abdi dalem kasimban piniji
monggo ramane ing sekawit mirsani wonten dalem wingking. Pamirsani wonten dalem wingking kepareng ing mangke menggah kadang-kadang jurudang pramuladi ing benjang. Mureka sembadan anggenipun kepareng satoto hanyeng guyum habit pinongko. Satoto kadang-kadang anggenipun kepareng anyawisaken jangkepipun dedhaharan uba rampi kunjuk kagem para priyagung para pepundhen para bini sepuh para rawuh ing binjang ramane ayu kene-kene bune. Satoto wata kangga ya mangkana kawistara denira kemareng hamiling-miling telenging driya denangen-angen karan sawetawis jroning lala hawi denira kemareng gurung kepinetepi jejering asepuh jejering sudharma. Satoto wata kangga ya mangkana kemareng daya-daya kawistara denira kemareng anggading inantenan asta tan ginggang sarikma awit satoto anggurung kepinetepi jejering sudharma monggo ramane mirsani wonten ing pepengkeran jurudang anggenipun kepareng satoto anyawisaken uba rampinipun ambo bilih sampun pepak monggo monggo mugia ing pinjang anggenipun kepareng delek nderek hanyeng kuyup hanya kepi kebetahanipun anggenipun kepareng mimoho ingkang putra tansah kalising bebaya purwa madya hingga wusana ramani ayo kini kini kini. Satoto wata kangkaya mangkana kawistara saking mandrawa denira kemareng lon-lon baka elon saya dangi saya katon cetha hangalila. Wata kangkaya mangkana denira kemareng manjing sawetawis mapan wontening bebengkaran tinaraya papanira kadang jurudang wata kangkaya mangkana satoto kawistara kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa mugi antuk sinugrahaning Gusti mugi tinedhahaken margining karahayon manggih wilujeng purwa madya hingga wusana tansah kebak barokah makaten. Satoto kawistara denira kemareng pratitik denira kemareng sawetawis bapa sumaradi kliwon sekalian ibu hanya wisaken menggah uba rampi kecengkapanipun wonten ing sasana bebengkaran denira kemareng makarya kadang jurudang wata kangkaya mangkana satoto hamba bini sampun pepak jangkep monggo kemareng daya-daya kasuwun kemareng bapa wardi sekalian kemareng tumuju pinarak lenggah wonten ing sasana. Om
Sawetara gone kepareng niliki mapanono kebengkaran wujute uba rampi gone satata kadang juritan gone kepareng nyukupi gone kepareng satata lelaku saguning para kadang tamu para didik wis kepareng jangkep iki wujute beras wis nyepak sak kebutuhane kanggo borampe gawe lelawuan dene iki kayu go wis numpuk ayo kene-kene dene ndak kanthi sawetara kae wis kepareng aran tuat majamu kinasih nggone kepareng satata pratitik mbengoyong jurining nama nggone kepareng ingkal nindakake sesuci siram jamas bini Dudinji, alhamdulillah satoto. Bapak ibu poro tamu, poro kadang, poro rabu, poro mitro, poro keluarga. Dini roke pareng satoto, rika renggahan yang manggi. Kawistoro, di dapuran monggo. Monggo menika sepisan malih katur Bapak Suwardi Kriwon dalah Ibu Kriwon monggo. Kepareng mapan seki copi narak lenggah wonten ing sasana Bapak Ibu para tamu nyuwun donga pangestu mugi lebdo ing karya tinebihaken rubi dangenipun hamur wakani sesuci siram jamas wonten ing sonten kalenggahaning mangki monggo dalem dherekaken hangeningaken dirya kunjuk ngarsaning Gusti kang karya jagat sinarengan monggo dalem dherekaken maos umbul kitab surat Al-Fatihah langkung rumiyin monggo kala hadinia birido ilailai ta'ala sa'ulailahumul fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sembah nuwun. Iki mugi anggenipun kemareng gurung kepinetepi dharmane ngasepuh, jejere ngasepuh. Deniro kemarin kambirat sesuci siram jamas calon teman dan putri Nimas Ayu Irna Setiawati lumampah kanthi kangsar lansar manggi Rahayu Widujeng Purwo Madya Hingga Wusana hingga ing binjang anggenipun kawiwaha kepara ing binjangipun anggenipun manggun bebrayan agung nuwuhaken katentreman nuwuhaken ngaten inggih nuwun sewu menika panyuwun pepunden-pepunden priagung ingkang nderek hambirat sukerta ing ratse siti ceram jamas kasuwun manjing wonten ing nginggil menika dalem urutaken sepisan Bapak Kasmianto dalah Ibu Katiem monggo iji wonten ing sasana ingkang kepareng sumadyo ugi Eyang Nur monggo Eyang Nur iji lajeng Budi Sini monggo Budi Sini lajeng Budi Supatmi monggo Budi Supatmi lajeng Budi Sumira Bulik Parati
Bule Iswati dalah Mbak Ninit kasuwun lenggahipun manut miturut urutan ing ajeng awit ing mangke mbok bilih wancinipun derek hanyi rami mboten kelentuan genipun dawi injih menika punten dalem sewu monggo urutanipun Pak Kasmianto sekalian Bu Katiem lajeng Eyang Nur lajeng Eyang Nur lajeng Budi sini injih Budi sini lajeng Budi Supatmi monggo lajeng Budi Sumirah Budi Bulik Parti Bulik Parti lajeng Bulik Iswati dalah Mbak Ninit monggo nuwun sewu niki wingi kleru lungguhe ya kleru leh dawuhi jelalah leh nyeluk ya mesti kleru nggih pramila nuwun sewu lenggahipun ampun ngantos dipun nolak alik mangke kersanipun boten bledru punten dalem sewu dalem ambali malih Bapak Kasmianto lenggahipun sekalian kalian Bu Katiem menika Kawis toro wato kang kaya mangkono saya dangu saya katon cetha angalila kawis toro nimas ayu Irna Setyawati kebareng lon-lon boko alon telenging griya wato kang kaya mangkono Deniro kemarang sabetawis Muhung deniro kemarang hamer beki hanya ketikunjuk Bapa Sumarot di Kliwon dalah Ibu Kliwon Wauta kang kaya mangkono Satindak Boko satindak Kanti lelampa sesedok anuhum ngarasaning gusti ingkang hanggelar jagat Wonten sih kewelasanipun gusti wonten sih kemirahanipun gusti Pratitik saderengipun keparengan indah akan sesuci siram jamas Deniro kemarang kabirat sukerta ingerat wonten ing sonten kalenggahan ing mangki kemarang langkung rumiyin Para titik deniro kemarang abiyantoro nyuwun berkah pangestu kunjuk Panjenenganipun Bapa Suwaradi Kliwon dalah Ibu Kliwon awit satata wiwit lair jengger bebasan wiwit den kemareng ing mangke tumitah gesang ingkang kemareng anggula wentah ingkang putra apaja kinasih jabang Irna Setyawati menika panjenenganipun Bapa Suwaradi Kliwon dalah Ibu Kliwon mila kemareng wauta kang kaya mangkana lon-lon boko alon Pratitik binaringan hayu rahayu kanthi memuja memuji mring ngarasaning Gusti Muhung denira kemareng amrepeki kunjuk pepadanira Bapa Suwaradi Kliwon duh Kanjeng Rama Wata kang kaya mangkana saderengipun kemareng abiyantara kunjuk jenenganipun Bapa Suwaradi Kliwon kemarang langkung rumiyin hamrepeki kunjuk Bapa Kasmianto Kawistara duh Kanjeng Rama tingkah
Bukti kula katur kunjuk pepada-paduka Kanjeng Rama. Ageng ing kanugrahan keparenging Gusti awit lumantar jengandika. Ingkang puteran Maja Pratitik tinitahaken gesang wonten ing alam. Ya kene kene gar kene kene. Kene kene atmajaku wong manis kene kene. Diagung pangapsama yong ger. Ora teges pun Rama guwak marang jeneng sira. Bot-bote pun Rama. Anggoni kemarang didungangisi panjenengane Bapa Sumardi wiwit cilik jeneng sira. Dan kula wentah panjenengane Bapa kriwon. Pun Rama ngalirani jeneng sira tumitah kene kene ngger. Arek dak kilapana kaya apa jeneng sira iku tah darah ngger kene kene. Wau ta kang kaya mangkono. Tuhu terus naniro dumateng ingkang putra mila kemareng rinangkul kembang kembang pratitik bekti niro atmaja putra kunjuk mring Sudarma. Dalah tuhu terus naniro Sudarma mringkang putra satoto ki kemareng abiyantara merbekti kunjuk ibu katiyem Kanjeng Ibu. Bekti kula katur kunjuk pepada-paduka Kanjeng Ibu. Awit jengandika pinangka wadhahipun ingkang putra duk rikala den kandhut nama Candra dasa kali laminira. Pratitik wonten ing ari kalenggahan ing mangke ingkang putra tumitah gesang. Nyuwun berkah pangestu paduka Kanjeng Ibu. Iya ya kene kene ngger kene kene tak pangestoni kene kene atmajaku wong manis kene kene kaya ngapa mongko bungah rasaning tiasing pun ibu kene kene. Wata kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa. Mugi antuk anugrahaning Gusti. Mila kemareng wauta kawistara saking Mandrawari nangkul ingkang putra. Linambaran ati suci wata kang kaya mangkana satata denira kemareng ngabiyantara kunjuk jenenganipun Bapak Kasmianto sekalian Ibu Katiem Kawistara denira kemareng amrebeki kunjuk pepadhanira Bapa Suwardi Kliwon dalah Ibu Kliwon awit jejering Sudarma ingkang kemareng anggula wentah ingkang putra kene kene gar kene kene. Atmajaku wong manis kene kene. Kaya kinugah rasaning tiasing pun Rama. Pun Rama kemutan duk rikala jeneng sira ndak mbandak gendong ger. Orang ngelegiwa. Sore kalenggahan iki jeneng sira wis kemareng anci alami dewasa bune kaya ngapa mongko rasane atiku bune ya kene atmajamu pratitik wis kemareng anci alami dewasa bune ya kene wiwit cilik jabang bayi den banten gendong aku kowe sing gula wentah bune injih injih ramane ramane pratitik ageng ing kanugrahan wonten ing sonten kalenggahan ing mangke ramane muga-muga
anggone kepareng kabirat sukerta niat majamu bisa nuwuhke cahya kang sumunar kene-kene nggih kene-kene ndak rangkul kene-kene ndak sayang kene-kene nggih wau to rinangkul ingkang putra linambaran ati suci tuwuh rasa tresna asih ira dhumateng ingkang putra bebasan dari kalenggahan yang mangkidatan kuwawi wauta kang kaya mangkana satata kawistara denira kemareng amrepeki kunjuk ibu kliwon pratitik denira kemareng anggurung kepinetepi jujuri ngasepuh hawit duk rikala alit jabang bayi denira kemareng tumitah genduk Erna Setyawati ing kemareng anggula wentah menika panjenenganipun Bapak Kliwon dalah Ibu Kliwon. Mila wata kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa. Satata kawistara kanthi linambaran ati suci kene kene atmajaku wong manis kene kene kaya ngopo bungah rasaning pun ibu kemutan jeneng sira nalika den banten gendong nalika ndak kudang ana pepanggonan kene nggon injih-injih kanjeng ibu sembah nuwun sanget kanjeng ibu lahir ing tusing batos tresna paduka dumateng ingkang putra pramila sonten kalenggahan ing mangke kemareng yun berkah pangestu paduka kanjeng ibu yenya kemareng ingkang putra anindakaken darmaning agesang sesuci siram jamas wata kang kaya mangkana rinangkul tuwuh rasa tresna asihira dhumateng ingkang putra jenenganipun ibu kliwon bebasan wata kang kaya mangkana datan kemareng lilo bebil ingkang putra menika ing mangke satata murid saking kekodangan ira mila kemareng wata kang kaya mangkana kemareng daya-daya kawistara rikalenggahan ing mangki tanggaping sasmita genduk ayu Erna Setyawati kajawi nyuwun pangestu kunjuk Bapak Kasmianto Ibu Katiem dalah Bapak Suwardi Kliwon sekalian kemarang para titik ingkang kemarang satoko pinarak lenggah jumeneng jajar hang lenggai sasono rinenggo wata kang kaya mangkana para pepunden priagung ingkang kemarang satoko samapto gati sawiga giri wata kemarang tanggaping sasmita kadang pangkarakiting busono saking kadang-kadang sekarang mulya raka masusila ingkang kemareng mijil saking laladan Sidareja kemareng daya-daya hanggading ingkang putra calon temanten putri Nimas Ayu Erna Setyawati monggo kakanti caket Eyang Nur langkung rumiyin nggih wata kang kaya mangkana denira kemareng amrepeki kunjuk ingkang Eyang menggah Eyang Nur wauta kawistara tumungkul sedheku hamari keluwang yaya konjema pertala mukani kanjeng Eyang nyuwun pangestu paduka kanjeng Eyang iya iya kene kene garputuku putuku wong manis kene kene tak pengestoni yongger muka gusti kang anggelar jagat anuduna marang margane kautaman yongger
satoto daya-daya kepareng amrepek dikunjuk budi sini wata kang kaya mangkana denira kemareng rinanggul ingkang eyang daya-daya kemareng amrepek dikunjuk budi sini budi nyuwun pangestu paduka budi iya kene kene ngger kene kene anakku wedo sing sedini dini kene ngger nyageto marang pun ibu kene kene budhe datan kelatan gone kemareng derek nyuwun marang ngarasaning Gusti muga kasembadan yo ngger laju amarepeki kunjuk budhe supatmi pratitik wata kang kaya mangkana wiwit bujuk ing rikma denira kemareng sawetawis ingkang mapan wonten ing kangkanira kemareng satata tunggu tresnanira dumateng ingkang putra budhe budhe supatmi nyuwun berkah pangestu paduka budhe iya ya ngger entak pangestoni entak pangestoni ya ngger kawestara daya kemareng amrepek dikunjuk budhe sumirah manunggal cipta manunggal rasa denira kemareng derek hambar kayu wonten ing sonten kalenggahan ing manggi jenenganipun budhe sumirah wata kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa mungkin mai rahayu nemai kang wilujengan denira kemareng satata kabirat sukerta ingrat purna daya kemareng amrepek dikunjuk bulik marati bulik nyuwun donga pangestu paduka bulik wata kang kaya mangkana raos gupuh anampi suwanira ingkang putra panjenenganipun bulik marati kembang-kembang telenging paradaya tan kemareng ewasa jangkah denira kemareng ngaminta nugrahaning Gusti mugi saged kasembadan sedyanira denira kemareng kabirat sukerta ing rasa suci siram jamas wonten ing sonten kalenggahaning mangki kawistara mrepek dikunjuk bulik Iswati bule nyuwun donga pangestu paduka mugi kemareng mangke Gusti anetahaken karaharajan iya iya kene kene ngger kene kene arab linaram kawistara satata denira kemareng hang aturaken sungkem baktinira kunjuk para pepundhen priyagung ingkang kasebat ing ngajeng kemareng daya-daya tanggaping sasmita monggo bapa Suwardi Kliwon sekalian ibu kemareng daya-daya hang gading ingkang putra kinasih kakanti tumuju ingkang kaesti menggah wonten ing taman pasiraman wata kang kaya mangkana kemareng kawistara kemareng lon-lon baka alon tanggaping sasmita panjenenganipun bapa Suwardi Kliwon sekalian ibu pratitik denira kemareng hang gurung kepinetepi jejering sudharma jejering asepuh ingkang putra kinasih calon temanten putri Nimas Ayu Erna Setyowati
kakanti tumuju ingkang kaesti menggah bali sasana wawa ingkang kemareng kinaraya hambirat sukerta ingrat sesuci siram jamas wawa kang kaya mangkono jroning nala satindak boko sajangkah ha meminta sih nugrahaning Gusti mugi mangga ora hayu mangga wilujeng tinebyaken rubeda kali sing bebaya purwa madya hingga wusana denira kemareng ing binjang petek ing suraya kaping kalih dasa inggih putra kemareng kawiwaga kawini suda mila wata kang kaya mangkana murihan wa kencah ya inggih sumunar mring hangganira inggih putra wonten ing ari kalenggahan ing mangke mapan wonten ing ari Jumat wagi wonten ing ari ing kebak kamulyan kanugrahaning pangeran pratitik satata denira kemareng mapan lenggah calon temanten putri ni Mas Ayu Erna Setyowati daya kemareng tanggaping sasmita panjenenganipun Bapak Suwardi Kliwon denira kemareng nganti wujudira pun nang siwur monggo Pak Wardi mbok pilih satata kemareng nganti wujudipun pun nang siwur wata kang kaya mangkana satata kawistara denira kemareng nganti ingkang kinaraya sarana hambirat sesuci siram jamas ingkang putra kawistara jroning nala wauta tugu tresnanira tugu bektinira wata kang kaya mangkana denira kawistara rikalenggahaning mangki kemareng langkung rumiyin satata denira kemareng habucal sukertanira wata kang kaya mangkana kawistara kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa menggah wujud tirta winadahan bokor kencana linebur manunggal wujudira menggah sekar setaman dalah tirta ingkang kemareng mijil saking sumber sabta wata kang kaya mangkana denira kemareng manunggal cipta manunggal rasa bune mara kene bagi linebur dadi siji wujuding tirta ingkang kinaraya hambirat sukerta niat majamu bune kasihan dawuh paduka monggo ramane kene-kene monggo hamba bini sampun satata Pak Wardi kanthi memuji maos basmalah hamiwiti denira kepareng hambirat sukerta ingrat sesuci siram jamas ingkang putra wata kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa sembah nuwun Kanjeng Rama semanten ageng ingkang tresnan paduka dhumateng ingkang putra wiwejeng andika nggih nyekep pareng anggula wentawi wijabang bayi iya kene-kene kene-kene nggih ora mung wiwit jabang cilik biyen jeneng sira bune putramu kene-kene bune ayo kemareng manunggal cipta manunggal rasa bune duwak sukerta niat majamu awit sesuk petek ing surya nggone kemareng miwiti atmajamu kemareng sinengkak aking ngaluhur jinatu krama bune
Mila wata kang kaya mangkana bebasan wiwit pucuk ing rikma hingga pucuk ing suku bebasan datan wonten ing kang kacicir anganti pinangka jangkepipun menggah pinangka denira kepareng ambirat pun nang siwur kene-kene nggih inggih sembah nuwun Kanjeng Rama sembah nuwun sanget mugi Gusti ngijabahi Gusti ngrintani Kanjeng Rama Kanjeng Ibu wata kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa monggo satata sak pengkeripun Bapa Waradi Kriwon kasambut wata kang kaya mangkana kemareng tanggaping sasmita jenenganipun Ibu Kriwon denira kemareng satata tanggaping sasmita anulat ingkang rama jenenganipun Bapa Suwaradi Kriwon nganti wujudira pun nang siwur ingkang pinangka sarana denira kemareng hanindakaken sesuci siram jamas wonten ing sonten kalenggahan ing mangki wata kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa denira kemareng anulat kemareng ira ingkang rama satata kanthi kemareng nyuwun mring arasaning Gusti mugi saged kasembadan sedyanira Wata satata kawistara rinangkul ingkang putra tunggu tresnanira sawetawis denira kepareng hanindakaken dharmaning asepuh monggo kasambung Bapak Kasmianto menika leresipun Rama Ibu ingkang kemareng satata denira kemareng pinangka jejering asepuh wiwit denira kemareng satata menika kemareng ingkang putra tumitahaken wonten ing alam lumantar menika dhatipun Gusti Yang Maha Agung bilih panjenenganipun Bapa Kasmianto dalah Ibu Kapiyo satata kawistara tanggaping sasmita panjenenganipun Bapak Kasmianto kawistara urana panjenenganipun Bapak Kasmianto kemareng tanggaping sasmita panjenenganipun Ibu Katiyem jejering sudharma ingkang kemareng ngandhut ingkang putra Nawa Candra Dasa Hari Laminira alhamdulillah sembah nuwun Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu mugi anggenipun kepareng satata nderek nyuwun pratitik kepareng satata hambirat sukertanipun ingkang putra mugi Gusti ngijabahi iya iya nggih monggo kasambung Eyang Nur monggo Mbak Ririn monggo dipun derekaken wata kang kaya mangkana lon-lon boko alon kapernah ingkang Eyang saking calon temanten putri Nimas Ayu Erna Setyowati para titik denira kemareng rikalenggahan ing mangki kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa kene-kene garap putuku wong manung
manis kene kene. Puni yang ora gelem keri kene kene, ya kene puni yang isih pinaringan seger waras isih bisa jangkah ke sikilku. Kene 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 yang uga nderek nderek birat syukur tamu yongger. Kasambung jenenganipun Budi sini, monggo Budi sini. Wata kang kaya mangkono kemareng lon-lon boko alon denira kemareng manjing jroning taman pasiran man. Pratitik jenenganipun Budi sini. Dasaripun Budi sini piyantunipun ingkang lembah manah lobo marang punaan. Mila anggenipun mendhet toya mboten namung mapan wonten pucukipun siwur. Mila kemareng wauta kang kaya mangkana bebasan wiwit pucuk ing rikma hingga pucuk ing suku datan wonten ing kacicir. Monggo kasambung Budhe Supatmi, monggo Budhe Supatmi. Wata kang kaya mangkana panjenenganipun Budhe Supatmi ingkang pareng tinanggenah. Ugi kemareng derek hambirat sukerta ingrat sesuci siram jamas ingkang putra calon temanten putri Nimas Ayu Erna Setyowati wata kang kaya mangkana. Sembah nuwun Budhe Supatmi. Kasambung Budhe Sumirah, monggo. Wata kang kaya mangkana kawistara saking mandur welon-lon boko alon denira kemareng amrebet denira kemareng lenggah jroning taman pasiraman ingkang putra calon temanten putri Nimas Ayu Irna Setyowati. Alhamdulillah sembah nuwun Budhe pun kata-kata Budhe ngantos gelageben. Orang-orang nduk iki mung titik kok nduk kene-kene tak sayang kene-kene. Kasambung jenenganipun Bulik Parti, monggo. Wata kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa nderek kemareng hambucal hambirat sukerta ingrat sesuci siram jamas ingkang putra kinasi. Wata kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa mugi antuk anugrahaning Gusti satata cekap jenenganipun Bulik Parati kasambung jenenganipun Bulik Iswati, monggo. Wata kang kaya mangkana kawistara dhenira kemareng amrebek ingkang putra kinasih panjenenganipun Bulik Iswati angantipun nang siwur wata kang kaya mangkana ingkang pinaka sarana denira kemareng hanindakaken jejering asepuh hambirat sukerta ingrat sesuci siram jamas calon temanten sembah nuwun Bulik Iswati. Satata cekap para pepunden priagung monggo sangking Sekar Mulya Raka Mas Susila nyalari kambak napa lumantar jengririn monggo kalih-kalihipun kewala nggih. Wata kang kaya mangkana pinangka jejering kadang pangrakiting busana hamratite saken menggalaksi tani radat wonten ing sonten kalenggahaning mangdi Nimas Ayuririn Asmorowati denira kemareng anggurung kepinetepi jejering pinangka kadang pangrakit Sekar Mulya Raka Mas Susila sesuci siram jamas wonten ing sonten kalenggahaning mangdi. Monggo dijapani riyin Mas Susila ben luweh laris. Kawistara wauta kang kaya mangkana
Deniro kemarang meminta nugrahaning Gusti tumanduk miring hangganiro inggang putra Atmojo Kinasih calon temanten putrini Mas Ayu Erna Setyowati. Deniro kemarang kabirat Sukerta ingrat sesuci siram jamas kontining sonten kalenggahaning mangki sembah nuwun rakon Mas Susilo. Monggo kasambung menika pigas rikma langkung rumiyin Mbak Ririn. Pigas rikma sampun. Bune bune inggih kados pundi ramane purwa gone kemareng miwiti sesiram marang atmajamu ndak angen-angen jebul isih ana Sukerta ingkang mapan ana pucuking rikma bune mara bagi kene-kene bune kanthi memuja-memuji asmaning Gusti Zat kang murbeng dumadi Gusti kang moho welas moho asih bune mara coba iki Sukerta ingkang mapan ana pucuking rikmane atmajamu ndak pigase bune inje monggo ramane nyumanggaaken kersa paduka inggih mugi estu-estu ingkang putra Atmaja manggih rahayu bebile sampun kapigas monggo ramane kasingitaken sawetawis monggo nindakaken tata upacara adat tanem jero ing risan tenan jaya kawistara denira kemareng gurung kepine tepi jejere ngasepuh pratitik denira kemareng hambucal Sukertanira ingkang putra ingat jeng mapan wonten pucu ingrik moing yang keparang den pigas milo datan tumuwuh leloro durga sengkolo miringkang putra milo keparang yang manggis sawetawis pratitik menggah deniro keparang kasingit akan jurining bantolo winastan toto upacara datanem jeru satoto wato kang kaya mangkono kemareng daya-daya kawistara hanjang kepidhenira kemareng sesuci siram jamas anut satataning agami ingkang rinasuk bilih calon temanten putri Nimas Ayu Erna Setyowati hang rasuk agami Islam mila kawistara wato kang kaya mangkono denira kemareng sesuci pinangka sarana menggah kagem sesuci wujudira tirta ingkang winadahan jroning kendhi pertala wauta kang kaya mangkana jroning kendhi pertala pinangka wadah toya suci pinangka sesuci wudu ingkang putra mila kanthi madhep mantep telenging driya denira kemareng sesuci ingkang putra lumantar tirta ingkang kemareng gumrujuk saking telenging kendhi pertala bebile sampun kalajengaken pecah pamor nggih mandhap mandhap mawon Pak Wardi sekalian nggih Mbak Erna cekap lenggah wonten mriku langkung rumiyin nggih bune bune nenggo boking mriki langkung rumiyin Pak Wardi nggih bune pripun ramane ayo kene mecah pamore atmajamu muga-muga nuwuh kecahya kang sumunar Pak Wardi sesarengan maos basmalah kunjuk ngarsaning Gusti ha mecah pamore ingkang putra monggo bismillahirrahmanirrahim keprok saantere Pak monggo monggo dikeprone teng bantala
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Gusti ngijabahi Gusti kepareng anggridani. Monggo. Satoto kalajengaken tata upacara adat bopongan. Monggo. Yo. Iki kira-kira Pak Kliwon iki sik rasa ora bopong putrane nalika cilik nyang-nyang-nyang-nyang. Yo. Kene-kene nggih. Atmajaku wong manis kene-kene. Rumangsa bombong. Duh-duh ramane. Kados pundi ramane kene lho kene bune. Ayo mara bagi kene-kene kene. Ayo ndak kanti ndak pondonge atmajamu bune. Piyo-piyo-piyo bune. Alhamdulillah. Jebule aku isih rasa bombong putramu bune. Ayo kene-kene ndak kanti sawetara ana padatan kene-kene. Alhamdulillah, pun cekap inggih, cekap Pak Kliwon. Pun alhamdulillah ngene boyoke kumat dadi apa kene. Monggo satata angkarantu kepareng kalajengaken titi laksana anggenipun sadean dawet. Inggih, Pak Kliwon mriki riyin, Pak Kliwon sekalian ibu mriki riyin. Monggo. Mbak Ririn tindak saking mriki, tindak saking mriki. Inggih, monggo. Monggo mangke Bu Kliwon ling gendong tumbune. Nggih. Pak Kliwon sing ngasta payunge monggo. Sane ngunjuk riyin Pak Kliwon bar gendong putrane iki ayo mestine ngelak kok ya. Sih. Pakne piye-piye bune? Wis cukup apa durung gone ngunjuk wis. Monggo ngupati. Telengipun pasar tiban wonten pundi Pakne? Ayo kene-kene bune kene-kene ndak kanti monggo. Nggih, tindak lon-lon bokongan lon. Manjing wonten ing sasana papan dunungira menggadenira kemareng sadean dawet. Nggih. Wata kang kaya mangkana kawistara kemareng lon-lon bokongan lon. Denira kemareng tindak satindak boko sajangkah meminta sih kanugrahaning Gusti. Angupadi pasarame pasar tiban denira kemareng amimbuh bebono sarana denira kemareng yekti hanya kabi kebetanira denira kemareng satata hami monggo ingkang putra kinasih mila kawistara wauta kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta manunggaling rasa. Mbak Ririn nawi sampun monggo Pak anu Bu Kliwon ngeracik ini dawet kersane diraoske Pak Kliwon langkung rumiyin. Bune pripun ramane morot bagi aku racik no dawet daganganmu disik bune kaya ngopo rasane goyen ico tak giyo warake marang kadang-kadang warga gum ana sekar putih kene bune monggo diraosne
diraos nih Pak Kliwon, yene cuacung jempol bal ngerasak nih monggo. Pripun raose jos, walah biyo jan Dawet raci amu biyo, biyo nyoplok ke kucir bune. Para kadang-kadang Pak Le Bulik Mitra Rowangono Sekar Putih piyo yo iki lho aku diracikke dawet bojoku tak ulu sak gelas-gelas iki lho. Kene-kene sapa kadang-kadang kemarengan sakke dawet kene dawete dawet ayu. Monggo sedaya para kadang-kadang kemareng ngersakaken dawet monggo kemareng nyaket kemareng nyaket genipun melenggah mliginipun Bapak Kliwon dalah Ibu Kliwon monggo. Para titik kanti kemareng satoto manunggal para kadang mitra hanggenya kemareng derek ngeraosaken dawetipun dawet ayu weton sekara putih dawet racianipun Ibu Kliwon. Ayo kene kene dulur kene kene mbok menawa sing ngersake dawetku dawet ayu kula mbayu kula budhe kula bubuk ngersakaken bubuk wata kang kaya mangkana kanthi kemareng manunggaling cipta para kadang mitra rawang denira kemareng derek derek nunggil hajat denira kemareng ri kalenggahan ing mangke para titik bebasan datan katingal saking mandra welenggah ira Bapak Ibu Kliwon rinubung para kadang mitra denira kemareng ngersakaken dawet ayu wonten ing sonten kalenggahan ing mangki. Ninji mbok bini satoto denira kemareng manunggal nderek tumbasan dawet kemareng ri kalenggahaning mangki satoto
menika kepareng manjing wonten pepengkeran angetang pinten angsalipun anggenipun. Satyan Dawet mangke kaitang mbok bilih saged kagem anjangkepi menggah yatra-yatra binangka jangkepipun anggenipun kepareng mimangga ingkang putra makne ayo kene bune. Ndak kanthi sawetara kene. Ngupadi papan palenggahan ingkang prayoga. Kene mara coba sok ning pangkonku duweke bune. Monggo Bu Kliwon. Yatrane sok teng pangkone Pak Kliwon. Hitung sareng-sareng siji mbaka siji. Ini sok ning pangkonku kene. Tak hitungin untuk Ibiro, muga-muga engko murah tapi bisa nyukupi kebutuhan kene-kene. Inggih ramane monggo kepareng dipun etang setunggal mboko setunggal. Lajeng dipun penthel, dipun bendel ngaten lho Pakne. Iya. Ki tak hitungi siji, loro, telu, papat, limo. Ki 5 yuta di dheweke. Nggih, ki sik ki. 1 2 3 4 5 6 7 ki 7 yuta di dheweke bune. Alhamdulillah. Mung entuk pira bune? 5 karo 7 kali 11. Kok sing entuk ora? Lah iki sik bune iki ki. Glok. Nah. Loh tuh, ini tak hitungnya siji, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, wolung, yuto. Ini gue nyuk, anu, gue ngekai kurangannya susila lo bune. Ini susila menikah namung kagungan yang kengkutra diwi kok makne. Moga buat diri sampun, menikah kemarin alhamdulillah. Pinten pikantuknya moga kemarin sawat awis dipun singitaken. Moga kemarin doyo-doyo. Ingkang putra menika Nimas Ayu Erna Sulistiyawati kakanti mapan wonten ing sasana hawit menika kepareng kalajengaken Titi Laksana Wilujengan inji nuwun sewu menika kepareng nderek Hanekseni menika menggah yatra salang-salanipun anggenipun kepareng Sadean Dawet mbok bilih sampun monggo kasdu kemarang pinarak lenggah pinggeng sekeca wonten ing sasana nggih Mbak Erna wonten madya Mbak Erna wonten tengah nggih menika punten dalem sewu kepareng ing mangki sawetawis monggo Pak Kliwon ngamping-ngampingi kaya Bu Kliwon wonten kanan kiringipun pinarak lenggah nggih menika nuwun sewu ingkang badhe ngujumaken sinten Pak Kliwon ingkang badhe ngujumaken sinten monggo pun rawuh menapa dereng nggih pun nika nawi dereng pun kula cekapi kenging mriki Pak Kliwon pun sak kuwatir nggih pun lali lho nggih binate nggih nuwun sewu sedaya para kadang para tamu kula namung ngandhakaken kemaringipun Bapak Suwardi Kliwon sekalian bilih wonten ing sonten kalenggahaning mangki mapan wonten ing hari Jumat Wage Surya Kaping 19 November 2021 pun seksani insyaallah tansah manggil wilujeng lampahipun wilujeng niskala wilujeng saking sengkala maringi mangke insyaallah ingkang putra kangge dipun kemareng kabirat sukertanira Gusti ngijabai Gusti ngridani anuwaken cahya ingkang sumung ngarmeng hangganira hingga nuwuhaken anggenipun bebrayat pinjangipun nuwuhaken katentreman karuntungan mangkaten insyaallah taala. Bebidi sampun monggo Pak Kliwon sekalian kepareng migas timpeng krobyo nggih kamulyan ingkang putra nanging menika migas sukertane ingkang putra bocah sukertane ingkang putra insyaallah anggenipun kemarin miwiti ngancik alam bebrayan namai rahayu wilujeng namai rahayu selamat selameto Pak Kliwon sekalian dipun paringi tata tutup anggenipun ngomong poro putra wayahipun selameto calon pemanten selameto sedoyo para keluarga langkung-langkung sedoyo para titik kami setoro
Dinyo kemarin kami gas puji dipun tumpeng kerobyo emangnya kalah jengakan julangan puji ya dia ini pun kemarin turun ke pindah ke pindah mani masuk puji jirik masuk pun ini kau anaos bombong bombong kanu gerahan yang gusti amanain gusti uji kita keporongan cik alamin jiwoso pinaringan rahayu peramilo rosa syukur ipun lontenik santan kalenggahan yang mandi. Dia kemarin kalian ingin putra calon teman dan budi Dimas Ayu Ternasi Istiawati insya Allah pinaringan kansar lancar purwo matio hingga wisono tansa kebak kanu kerahatin gusti ibu asono bilai cofik wali hidayah warido wali inayah dihidina sirot assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kalau dun. Bogo, saya ingin katakan di kau suara, kita berbeda akan salah habis.